Mbak, Yo, metu apa? deterjen Mbak sing wangi. Ya iki ning arepmu Cil ya. Wangi lagi. Wangi iki lho, paling wangi. Ki wae apik warnane. Yo, karo meh toko meneh. Karo sabun cuci piring sing apik. Leboy gelem leboy. Sabun cuci piring ameh 200. Lha iki lho, sabun cuci piring leboy. Lho ki rong nonton iklane to? Ganti iklane. Nah, iki sabun cuci piring anyar saka Lifebuoy. Tenanan nggo piring, Mbak. Wih, busane akeh, wangine semerbak, ditesani keluarga wes. Wes dan dituku, Mbak. Wes sunset, saiki wis mudhun to nek Lifebuoy ono sabun cuci piringe. Wes nang dituku. Loh, Mbak sing ndek mondi ya? Mbak, sabune kari.